kutu piye mane anggon kunjelaske virus iki tenan ramung gutulanan wis tak perjuangke masih bingung kutu piye pengen ku mung siji nyenengke wong tuwa apa kurang percaya apa kurang bukti kabeh wis tak siap ne utune aku wis bali gedhe rasa kangen iki tulus kanggo wong tuwa ya mung ana bapak ibu ning atiku nanging ana virus corona sing marakne cilaka nekat mudeng marake keluarga sengsara Bapak Ibu Wilujeng Sedoyo.